Pagi hari ini Allah masih berikan kesempatan, Allah memberikan waktu serta kepastian kembali di akad pagi. Kita masih diberi istiqomah mengikuti kajian di Majelis Taklim Ar-Raudhah Pondok Pesantren Raudhatul Muta'allimin wal Muta'allimat, dan pagi hari ini kita mengikuti kembali kajian kitab Tijan Ad-Darari tentang masalah ilmu tauhid. Mudah-mudahan pertemuan di akad pagi yang diberkahi ini, semoga Allah memberikan kepada kita tambahan ilmu yang bermanfaat dan barokah, diberikan rezeki yang halal dan barokah, diberikan keluarga sakinah mawaddah warahmah, diberikan keturunan-keturunan yang soleh dan solihah, diberikan pemimpin-pemimpin yang baik, adil, bijak, cinta dan sayang pada rakyatnya negeri kita, negeri Indonesia yang sangat-sangat kita cintai, lebih-lebih kota Surabaya. Semoga sekota Sidoarjo semoga selalu dijaga dan dilindungi oleh Allah, jadikan negeri dan kota yang aman, tenang, tentram, serta rakyat dan warganya makmur, sejahtera. Yang terpenting mudah-mudahan akhir umur kita semua diberikan oleh Allah kematian husnul khatimah. Amin. Amin ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Rabbal alamin. Halaman 73. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif wal musannif rahimahullah nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi asrarihi wa bi darajatil darain. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yajibulan wajib bihaqihi ta'ala ing dalem pribadine Allah Ta'ala apa asamku sifat sama, wal basaru lan sifat basar. Sama itu artinya mendengar, basar itu artinya melihat. Ini dua sifat dari 20 sifat yang wajib diketahui oleh orang-orang mukallaf yang sudah balik dan akalnya sehat. Ini harus tahu Allah wujud, tidak bakal mukhalafatul khawadisi yamu fi nafsi, wahdaniyat, qudrat, iradat, ilmu, ayat, sama, basar, kalam, qadiran, munidan, aliman, hayan, samian, basiran, mutakalliman. Sama, basar iki nomor urut yang ke-11 dan 2. Jadi pangeran kula jenengan iku Allah, la ilaha illallah. Ya apa sih Allah niku? Allah iku zat sing ngrungune Allah mboten kaya kula jenengan. Butuh kupinge bolong pisan. Butuh daun teli. Nah, iku lek bolong tok gak dikek ngono ya gak iso paham. Lho, jadi dikek ngeten iki supaya swara iki mlebu wungkul sehingga bisa dicerna. Nek bolong tok wis kaya suarane ngomong-ngomong ngoten niku. Boten saged, nek boten terang nggih, boten saged jelas. Mane dikeki sing nangkep iki ditangkep. Dadi swara sing krungu mlebu nang bolongan iki cek wungkul teng bolongan iki saged nopo. Nah, boten samar maneh jelas. Nek bolong tok gak dikeki jaring ngeten iki jaring. Tidak diberikan daun iki sulit bisa dibaca. Wis kaya suara tawon ngoten ngomong ngoten. Mboten percaya ayo kula sigar kuping sampean. Tak kare bolongan ya. Ya napa dicoba. Ngene krungu. Niki fungsine ngene iki pangeran kok ngerti lho ya pangeran. Nggih, iki ngeten iki guys, untuk mendengar suara itu bisa kamu terima secara sempurna. Dadi mboten niku ae niku berarti daune kurang ngombo ngoten.
Nek sombong niku jelas. Nah, nek Allah mboten perlu niku. Nggih, Allah niku krungu sing dirungu baik bersifat zat maupun suara atau apapun. Tapi kalau kita mendengar tapi yang didengar hanya suara, zat tidak bisa. Dan suara itu pun harus dekat, terlalu jauh ya nggak dengar. Dan butuh alat, butuh telinga, butuh Allah boten. Allah apapun yang ada pada Allah itu tidak sama dengan ciptaan. Fata'ala Allahu amma Allah masih lebih tinggi dari apapun yang kalian sekutu, yang kalian samakan. Jadi tidak perlu ada yang disembunyikan, karena tidak ada yang bisa tersembunyi dari Allah. Allah mendengar apapun, baik itu halus bahkan lebih halus lagi. Allah itu mendengar. Apa meneh buanter koyo ngene suarane krungu ta Pak. Kula njenengan kan butuh banter ya kudu cedhek, kudu ana alate suarane mboten gremeng karo. Nek Allah mboten perlu niku masih mboten ngomong. Nggih, nang jero dodo si durung diomongno niku Allah wis krungu, weruh. Omonge atimu niku lho. Durung ditokno oleh sampean. Nggih, sampean atine ngomong mboten diomongno ambek lesan ya karo sing ngrungokno. Nggih, mangkane di antara fungsine lesan itu adalah untuk mengeluarkan isi hati supaya orang yang kamu ajak ngomong ro isine atimu apa iki lesan. Iki lho, aku kepingin umroh ngene. Metu aku kepingin lunga. Nek gak mengongoten ya wong sampean boten semerap. Walah karo aku tiba ya mungkin mau iku kepingin. Nggih, nek Allah nggih makane gak perlu unek-unek ya gak perlu besik-besik ya gak perlu niki kenalilah Allah. Wong kula wis kenal kali Allah. Urip nang donya niki pun boten resah, gelisah. Boten susah, boten sedih. Sing ana tenang, anteng dan senang bahagia itu sifatnya selama-lamanya. Jadi wong sing gelisah, sing bingung susah ini karena belum mengenal Allah. Wong niku kok susah, sumpah kae kok durung ro. Nek sira Allah iku sugih melarat, adem, panas, udan, niku enak sedaya. Ada yang ndak enak. Ini perlu kalian ketahui, wajib bagi Allah itu memiliki sifat mendengar. Karena lawannya mendengar itu tuli ini suatu sifat yang cacat kurang. Mustahil Allah itu memiliki kekurangan dalam menciptakan alam semesta bisa, mengatur seluruh alam bisa. Lah kok dublek bah, ini gak mungkin. Nggih, wong sampeyan dublek mawon ya gawe napa-napa nglakoni gak sepiro sempurna. Nah, iki wajib gak kena enggak. Akal boten nrimo lamunna Gusti Allah iku dublek. Wal basaru lan sifat basar, Allah Maha melihat. Melihatnya Allah meliputi segala apapun. Bukan hanya bersifat zat, bersifat benda, suara pun bisa melihat. Dan apapun, baik yang benda qadim maupun yang hadis. Nek kula jenengan paling yang delok sing nek kuping nggih ngrungokno swara tok, saliyane swara gak iso. Sing lawas yo gak iso mesuk sing anyar tok. Pokoknya Allah ini mutlak nih, pendengarannya mutlak, apapun terdengar, penglihatannya mutlak. Wa huma utawi sifat sama lan basar. Iku sifatani sifat loro qadimatani kang qadim karone. Dua sifat ini
Sifat yang qadim niku dhisik gak ana sing disi, tidak didahului, tidak ada. Nek kula sampean asale kupinge gak krungu, suwe-suwe krungu. Nggih, mripate asale gak ketok, sampean lahir krocot niku lho. Nggih, mripate lak mboten ketok nggih, kuping gak sepiro, gak krungu. Tapi tambah suwe mripate ketok kuadang duit niku dipilih daripada dulinan. Tapi engko suwe-suwe balik maneh wong asale gak kowe gak ketok. Nggih. Terus ketok, pasti balik maneh mboten ketok. Begitu juga awalnya kamu tuli tidak bisa mendengar. Dalam pertumbuhan akhirnya bisa mendengar, dan pasti nanti akhirnya ujungnya ya balik dublek maneh. Delok nang tuwek-tuwek niku. Wis ngaji tuwek ngoten niku gak sepuro ngomong dhewe ya. Wis jadi duduk umpama krungu nggih ngrungokno nggih. Tapi kadang-kadang ya krungu ngomong dhewe. Sifat loro nggih. Yen ada saatnya kuping balik gak krungu malih. Mripat nggih, injek malih. Tapi nek Allah qadir. Wis gak iso kurang ya gak iso tambah, wis sempurna sudah. Nek kula sampean sudah tuwek-tuwek ngeten wis mripate sudah, kadang mripate double 6. Tumpuk-tumpuk ngeten. Kok tambah suwe tambah blerer-blerer. Nek Allah mboten pun sempurna, ndak kurang ya ndak tambah, pancet sempurna, maha sempurna. Pendengarannya juga demikian. Nek kula sampean tambah gak krungu ya. Yen buater saiki lek gak bengok-bengok gak krungu suwe-suwe meneh-meneh masih bongok buater ya tetep gak krungu. Sifatani sifat loro qadimatani kang dhisik karone. Qaimatani kang jumeneng karone yang berdiri bidatihi ada pada zatnya Allah Ta'ala. Yang kasimu dadi kebuka, menjadi tersingkap bima dengan adanya sifat sama dan basor apa al-maujudu segala hal yang wujud tanpa terkecuali. Min dawatin bayane modogo saking pira-pira dat benda aswatin lan pira-pira swara itu bisa tersingkap. Bagi Allah tidak ada yang tertutup. Apapun min dawatin wa aswatin wa alwanin lan pira-pira werna wa ghairiya lan liyane alwan. Artinya kita sudah tahu Allah itu Maha mendengar, jadi tidak perlu berbisik-bisik, tidak perlu ditutup-tutupi, karena memang tidak ada yang bisa tertutup bagi Allah. Urip itu kudu bloko suto, kudu jejeg. Anda bisa sembunyi dari manusia, tapi tidak bisa bersembunyi dari Allah. Yastakhuna minan nasi wala yastakhuna minal, karena Allah Maha. Wa ta'alluqum, dia juga Maha melihat. Apapun yang kita lakukan, gak ketok wong, sepi dhewean nang jero kamar pangeran terus. Sampean usume wong karo nang masjid, sampean nang masjid kotake diutek-utek, wah pangeran terus. Jadi umur koyo ngeten terus iki nggih, urip iki wedi nggih. Lungguh mawon mangan ngomong wedi kabeh. Ngarakno garo diuno. Wa ta'alluqum utawi persambungane ta'alluqe sifat sama lan basor. Iku ta'alluq ingkisafin, ta'alluq ingkisaf. Ta'alluqnya hubungannya sifat sama basor itu pada tersingkapnya segala sesuatu yang tertutup, seperti halnya ilmu. Jadi tersingkapnya apa-apa yang wujud ini tidak terbatas, tanpa terkecuali itu bagi Allah. Karena kemahasempurnaan sifat-sifatnya. Kata alukil ilmi kaya ta'aluki sifat ilmu. Wajibulan wajib alaina ing atase kita. Apa anak takida yen to nekataken kita harus meyakini, wajib
tidak bisa ditawar, harga supermarket. Anal ingkisabah ing sak temene kebuka al-hasila yang dihasilkan apa ingkisab bisami sebab sifat sama iku ghairul ingkisab saliyane kebuka al-hasili kang hasil bil basori sebab mripat. Ingkisabnya sifat sama itu tidak sama dengan ingkisabnya sifat basor. Wa anal ingkisabah lan sak temene kebukae samare barang kang wujud al hasila kang hasil bikulin kelawan saben-saben siji min huma saking sifat sama lan basor iku ghairul ingkisabi saliyane kebuka al hasil kang hasil bil ilmi sebab sifat dari terbukanya kesamaran perkara yang wujud yang dihasilkan oleh sifat sama dan basor itu tidak sama dengan yang dihasilkan oleh sifat ilmu. Ini wajib kita yakini. Wa ana likullin lan sak temene iku tetep keduwene saben-saben siji minal ingkisyafati bayane sange pira-pira kebuka asala satikang telu wane kebuka sing dihasilkan dengan sifat sama, kebuka yang dihasilkan dengan sifat basor, kebuka yang dihasilkan dengan sifat ilmu. Apa hakikatan hakikate sing ero hakikate mung Allah. Lho gak padha itu kon ndi ya apa? Wis gak sing ero. Nek sing ero secara persis itu hanya Allah. Kita hanya meyakini itu aja. Kita hanya mengiktikoti, membenarkan. Jadi pokoknya sifat Allah itu sifat yang penuh dengan Jadi kita ini juga punya penglihatan, kita ini juga punya pendengaran, tapi pendengaran kita, pendengaran ilmu kita itu tidak sama dengan ilmu Allah. Tidak sama. Yufawwadu kang den pasrahaken apa ilmune hakikat tiga ingkisab ila Allah taala ibsrano maring Gusti Allah taala. Walaisa lan ora ono apa amru perkarane iku alama tetep ing atase barang nak hadu kang weruh kita ing mah. Ayane min anal basara saking sak temene peningal iku yufitu maidai apa basar bil musyahadati sebab ningali utuhan ing jelas fauqal ilmi kang sakdune urun. Pokok bal jami'u sifati balik utai sekabehane propro sifate Allah iku tamatun kang sempurna kamilatun kang sempurna. Yastahilu terkang mustahil alaihi ngatasi Allah wal khafa'u saman wa ziyadatu lan tambah wa naqsulan kurang ila ghairi dzalika. Jadi tidak ada naik turun kaya kula jenengan. Nggih, asale krungu kok tambah krungu. Asale kan gak sepiro krungu terus tambah krungu akhire balik gak krunguan naik turun. Ya kadang ngaji kadang gak stabil gitu. Allah niki bakok nggih tetep nggih Allah nggih boten berupa sempurna terus tidak bisa turun. Jadi Anda ibadah itu tidak menambah kesempurnaan Allah. Anda maksiat juga tidak mengurangi kesempurnaan Allah. Anda ibadah, Anda maksiat, Allah tetap yang maha sempurna. Kalau Gusti Allah sampeyan ibadah nambani sempurnai pangeran, berarti pangeran iku apes. Butuh teng kula sampeyan. Jare pangeran iku sugih. Pangeran iku sugih, lha nek butuh ame ibadahmu nambah kesempurnaane pangeran, berarti pangeran iku lemah. Nggih, butuh ame ibadah lek gak ono ibadah kabeh pangeran tambah legrek tambah. Aduh pangeran. Itu mustahil lho ya. La tanfa'u ta'atuka wa la tadur maksiatuka wa inna ma amaraka bihadi wa nahaka an hadi lima yaudu alaika. Iku nek jare hikam
ketaatan kamu tidak memberikan manfaat kepada Allah. Begitu juga kemaksiatan kamu tidak menimbulkan mudarat, tidak menimbulkan bahaya kepada Allah. Akan tetapi Allah memerintahkan kamu mengerjakan itu untuk kepentingan yang kembali kepada kamu. Allah melarang kamu dan itu untuk kepentingan yang kembali kepada kamu. Allah tidak ambil untung dan juga tidak dapat rugi. Untung rugi ada di tangan kamu. Nek ngaji ya sampean sing enak, nek gak ngaji ya sampean sing gak enak. Nggih mboten ngrugekno pangeran mboten. Bahwa mongko tawi Allah Ta'ala iku layak suhu ora samar ansami saking pengerumune Allah apa maujudun perkara kang wujud. Apapun yang wujud tidak ada yang samar dari pendengaran Allah. Wa in khafiyah, walaupun itu sehalus apapun, selembut apapun, suara maupun barang atau apa saja, itu dalam pendengaran dan penglihatan Allah. Makanya gak perlu dipamer-pamer, gak perlu didudu-duduno. Sampean oleh duduno mamerno tapi niate supaya dicontoh. Nek sampean aman sangka ujub, sangka riya, sangka sombong is oke. Lah sampean iku atine jek durung teger. Ngedep makhluk durung teger ngono ya. Sampean kate pamer-pamer bahaya. Wis singitno. Nggih. Sebab nggih pamer, ojo, riya, sombong, nggih niku sing ndadekno rusake napa? Rusake amal. Wa in khafiya lan senajan samar apa maujud Allah tetep ngerungu. Wala yahibu lan ora samar an basori saking peningale Allah apa syai'un suci-suci. Begitu juga tidak ada sesuatu apapun yang lepas dari penglihatan Allah. Wa iddaqqa lan senajan lembut, senajan tipis, senajan cuwili apa syai' wala yaqfa lan ora bisa nolak samahu ing pengrungune Allah apa budun sifat ado. Jauh tidak menghalangi Allah untuk bisa mendeng. Lek kula nyampean kepengin krungu ya kudu nyedhek. Nek ado gak krungu. Nek Allah masyaallah ado ya apa? Krungu. Wala yang jubulan orang ngaling-ngalingi, tidak menghalangi ru'yatahu ing ningaline Allah. Apa dzalamun peteng, kegelapan tidak menghalangi penglihatan. Nek kula jenengan delok kudu padang, nek peteng gak kek. Nek Allah padang peteng tetep kek. Yasma'u niku kudu yakini. Jadi penglihatan Allah tidak sama dengan kita. Pendengaran Allah tidak sama dengan karena Allah maha sempurna. Jadi apapun yang pernah kalian bayangkan seperti ini, Allah masih lebih dari itu semua. Lebih tinggi dari itu semua. Yasma'u ngerungu sapa Allah min ghairi asmiqatin saking tanpa bolongane kuping. Gak butuh kuping ya gak butuh bolongan. Nek kula sampean kuping ngerungu ya kudu dibolongi. Boten bolong tok, kudu dikei napa? Embel-embel. Nggih jenenge ini ki wae napa genderang nggih. Niki dikei daun teli. Boten sekedar bolong, wa'adanin lan butuh pira-pira kuping. Untuk menangkap apa? Suara biar utuh. Niku sampai diwadahi ngeten ana wadah ya mlebu swara mlebu bolongan ngeten terus mboten ucul. Nah, sehingga kamu bisa mendapatkan suara dengan utuh. Lek iku Jawa mboten iki nek kula jenengan. Wayaro lan bisa ningali sapa Allah min ghairi khitqatin saking tanpa telenge mripat. Telenge mripat itu bola
bola mata. Nggih, sing ireng-ireng niku lho nggih. Nek kula sampeyan duwe mripat tapi ireng-irenge gak ono, gak iso delok. Kornea, semerap kornea. Dudu Korea lho nggih. Kornea bola mata, telenge mripat nih. Allah melihat tidak butuh kornea. Wa ajbane nan boten butuh pira-pira kelapukane mripat, tidak butuh dua. Nah, niki telapukan ajban. Lek kula sampean butuh niki. Ngene tok gak ono ikine mecicil pijak sampean. Coba tak jepite iki ngene terus. 5 menit mawon. Lho sampean gak ero nikmate kedep niki nggih. Niki umpama gak iso kedep sampean saged urip, gampang mateni tiyang niku. Cacangan mripate buka terus ya. Wis aja oleh-oleh. Lho kula jamin nggih seprapat ae wis modar iki. Niki lho sampeyan iso kedep-kedep ngenten iki Mas, niki nikmat sing waduh besar. Niki ngeten kok, ae kuat. Lho gak kuat ya. Pirang detik ae wis sak menit ae kula buka. Gak kedep. Iki masyaallah iso engsele jalan ngeten terus. Nggih. Niku nek boten nutup ngeten tok, pincet sampean. Suwe mati wis boten kuat. Nggih. Niki ono iso niki sing fungsi ngenten iki masyaallah. Niku dodol omah, umpama niki rusak nggih menakno dodol omah, dodol motor, dodol karuan. Oh, nu sing jaluki kok jaluki iki ya. Wis mripatmu sok normal ngoten sok mecicil, tangan iso umuk sikil mboten gringingen. Syukur ae syukur nggih. Wa ajbane nan pira-pira idep. Kama ya'lamu kaya oleh weruh sapa Allah bi ghairi qalbin. Allah mampu nggih mencerna nggih memahami napa mawon tanpa hati. Lek kula sampean kudu dikei hati. Nggih, dadi suara yang masuk, apa yang kamu lihat ini bisa kamu pahami setelah ditransfer ke hati, diwaca ambek hati. Oh iki mau suarane entut preket-preket nggih sampean muni entut iku ana atine muni iki suarane entut iki lho ora ati niki sing ngerti niki sing proses. Nek gak ana atine ya niki mlebu gak iso soro ngoten. Kayak arek cilik niku gak ero apa sebab akale atine niki durung sing jalan nafsune. Tuwek-tuwek ngene ngerti entut gedhe entut cilik ya. Ketika kasih didelok iki arek wedok ini kan ada yang membaca hati yang telah berfungsi. Arek cilik boten merap, ae duduno iko iki. Ya ketok tok tapi gak ngerti iki apa gak ngerti. Sebab akalnya belum jalan, yang jalan itu nafsu. Nggih. Nek Allah gak butuh niku, mahami napa mawon ngono butuh ati. Ale butuh ati lah kaya kula sampean. Nah itu mustahil bagi Allah. Bi ghairi qalbi wa yaftisu lan nabok sapa Allah. Allah berbuat, Allah menyiksa min ghairi jarikatin saking tanpa anggota awak. Nek kula sampean kate nabok wong butuh tangan, butuh sikil, butuh sikut ya. Nek Allah nabok gak butuh niku-niku kabeh. Wa yakhluqu lan dadekno sapa Allah, gawe napa mawon min ghairi alatin, gak ate alat. Lek kula sampean butuh alat. Itlatus bihu krana ora nyerupani apa sifatu pira-pira sifate Allah, sifatil khalqi ing pira-pira sifate makhluk. Karena semua sifat-sifat Allah tidak ada yang sama dengan sifat-sifatnya makhluknya. Kamalatus bihu kaya ora nyerupani apa zate Allah, zawatil khalqi ing pira-pira zate makhluk. Ini sifat sing kala wingi, pokoke Allah itu berbeda dengan makhluknya, baik zatnya, sifatnya, afalnya itu beda semua. Wa'lam lan weruh sira anna lisam sak temene iku keduwene sifat sama wal basari lan sifat basar.
apa salah satu ta'alluqatin telu pira-pira ta'alluq. Sifat sama kali basar itu nggadhahi 3 ta'alluq. Siji tanjisian qadiman, yaiku ta'alluq tanjisi qadim. Napa ta'alluq tanjisi qadim niku wawa ta'alluq tanjisi qadim. Iku ta'alluq hubungan bidzatillah lan dzati Allah wa sifatihi lan sifate Allah. Ta'alluqe sifat sama basar iku 3. Tanjisi qadim, suluhi qadim, suluhi napa hak tanjisi hadis. Tanjisi qadim, suluhi qadim, tanjisi hadis. Tanjisi qadim niku nggih ta'alluqe sifat sama basar dengan zat dan sifat-sifatnya Allah. Tidak ada kaitannya dengan ciptaan Allah. Itu tanjisi qadim. Wasolahian qadiman lan ta'alluq suluhi qadim. Suluhi qadim. Napa ta'alluq suluhi qadim? Wa suluhi qadim ku ta'alluq bina kelawan kita. Ta'alluq yang berhubungan dengan kita qabla wujudina, sebelum wujudnya kita, sebelum kita ada. Ini ku suluhi qadim. Ta'alluq yang berhubungan kita sebelum kita diadakan, sebelum kita diciptakan. Wa tanjisian hadisan yang ketiga, ta'alluqe sifat sama basar itu tanjisi hadis. Wa tanjisi hadis, apa itu tanjisi hadis? Iku ta'alluq bina yang berhubungan dengan kita ba'da wujudina, setelah adanya kita, setelah terwujudnya kita, setelah kita diciptakan. Iku jenenge tanjisi hadis. Jadi ana nggih tanjisi qadim, suluhi qadim, tanjisi hadis. Tanjisi qadim itu ta'alluq yang berhubungan dengan zat Allah dan sifat Allah, tidak ada kaitannya dengan kita. Suluhi qadim nggih ta'alluq yang berhubungan dengan kita sebelum kita diciptakan. Tanjisi hadis ta'alluq yang berhubungan dengan kita setelah kita diciptakan. Fa ta'alluqu mongko ta'alluq iku muttafidun dadi siji. Tunggal wasifatu ta sifat iku muta'addidun wilangan. Wa haqaiqatu wa haqaiquhu ma utai propro hakikat sama lan basar iku mutaghayiratun kang beda-beda. Nek ta'alluqe padha sifate sing siji, situ sama situ basar ta'alluqe padha. Nggih ta'alluqe sifat sama nggih telu, ta'alluqe sifat basar nggih telu, sama. Jadi ada persamaan, ada perbedaan. Sapiro perbedaane hakikate ndak ada yang tahu kecuali Allah. Wis aja kate diterus-terusno. Nek kadung yo apa aja dijero-jerokno. Bahaya nggih. Akhire sesuk dadi murtad. Wis pokok mentok diyakini pokok maha sempurna. Jadi apapun yang pernah terlintas, terbayang, muncul dalam benak kamu siapa Allah tentang Allah, Allah masih lebih baik daripada itu. Sudah gitu aja pun mandek ya. Nggih. Wis ya apa? Ya wis meni-meni ae. Nggih, muga-muga saged kepethuk kalih Allah. Ini ku ya apa? Ya dadi wong saleh, nek wis ngamal saleh sing nggih pamangkana yarju liqa rabbi falyamal amalan sholihan wala yusyrik bi ibadati rabbi ahad. Siapa yang menginginkan, berharap bisa bertemu dengan Allah, falyamal amalan sholihan, berbuatlah yang baik saat di dunia. Berbuat yang baik itu mengerjakan yang diperintah, meninggalkan yang dilarang Allah. Jadi menurut ukuran Allah, itu ukuran manusia. Wala yusyrik bi ibadati rabbi ahada. Tujukan hanya untuk satu tujuan, yaitu Allah, tidak ada tujuan selain Allah. Jadi sampai ibadah iki krana Allah. Sampai mangan turu ya buat guys sembahyang napa mawon mek krana Allah. Boten dicampur insyaallah nggih mugi-mugi saged tambah meningkat kualitas lewat ngaji niki. Perlu ning ngaji kan agar setiap aktivitas kita baik amalia kita, ubudiyah kita niki semakin bermutu. Nek mboten ngaji nggih mboten bermutu.
tambah ono kok mutu-mutu tambah ono kiti-kiti ono kutu-kutu. Jadi ngaji ini semakin menjadikan berkualitas. Lebih baiknya memperbaiki lebih besar daripada rusaknya. Beda dengan ibadah yang tanpa ilmu. Rusake iku luwe akeh, mlesete luwe akeh ketimbang bener wong barang ketepaan. Nggih, ketepaan iku jenenge tembus sampai gak tembuse akeh sing nopo? Mresete iki. Ane di ilmu niki ya kadang-kadang mboten tepak, tapi akeh sing tepak nggih. Nah, itu niki ilmu lebih penting, lebih didhisikno ketimbang ibadah, ketimbang amal. Selama waktunya masih panjang, perdalam ilmunya dulu baru beramal. Al ilmu imamul amal wal amalu tabi'u. Kata Nabi, ilmu ini adalah imamnya, dan amal ini makmumnya. Dan amal ini tidak mungkin ada tanpa ada ilmu, karena ilmu ini akal. Pokok ada nek gak ana ilmu kok gak diamalno wis kaya wit-witan gak ana wae. Jadi ilmu niku kaya wit-witan, amal niku wae. Mana ada wae gak wit nek gak nang ngene pasar porong. Nggih, tapi sampeyan takoni dugi pundi? Oh, dugi tretes, dugi trawas. Ono duren kok nang porong nggih. Anak wite lho niku mesti diunduh. Jadi gampang saya enggak usah nandur nggih. Langsung teko iso ono. Sifat mutaaddidah nggih. Wadiduma iki utale pentelas mugi kali Allah diparingi paham lan mugi kali Allah diparingi tetap semangat, tetap istiqomah mencari ilmu sampai akhir hayat. Tidak ada kata pensiun. Cari ilmu sejak lahir sampai jangan pernah bosan. Sekali timbul bosan sampai ingat-ingat. Kita cepat atau lambat niku pejah, sangune mati niku ilmu sing manfaat kali amal. Jangan buku amal soleh, amal yang mboten ono ilmune niku muspro. Dadi ilmu kali amal sampai dieling-eling. Ketika keluar bosan, enggak aku dilungkas mati kudu golek sang ngaji niku sangune mati. Nggih, muga-muga kali Allah diparingi istiqomah ngaji sampai pejah. Amin. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi wa ala ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami ya Nabi salam alaik ya Rasul salam alaik ya Habib salam alaik salawatullah alaik sallallahu ala Muhammad alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi wa ala Allah manfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilman nafi'ah waj'alna ya Allah min awliyaikal muttaqin wa hisbikal muflihin wa ibadikal shalihin wa ahli ta'atika ajmain wa aminna min fitnatil mahya wal mamati wa min fitnatil masihid dajjal wa fitnatil qabri wa adabihi wa min al-fas'i ila yaumid wa min adzabin nar wa ghfir lana wa liwalidayna wa limasyayikhina warhamhum kama rabbawna shighara واختم لنا بالإسلام واختم لنا بالإيمان واختم لنا بحسن الخاتمة برحمتك يا أرحم الراحمين.
Allahumma barik lana fil mauti wa fima ba'dal mauti bismikal a'zami wa ridwanikal akbari bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam tasliman katsiran. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbal minna Allah bi asraril Fatihah.